balunge do remek iki. Lah iya, wis tuwa mbok ya sing alon-alon. Kaya yaine ku anggere ngrungokno ora. Hah? Wong barisan nek ora. Oh, ndira barisan. Heeh. Jaluk kono. Nek. Lah iya nek tayub jaluk kono. Wah. Mbak Piye? Pati, sehat selalu, Mbak. Sukses selalu. Sukses selalu. Ya iku ijo tunggone kono. Loh piyayene tek nglumpuk masame sing liyane nok ndi, Pak? Ngejangan. Mak. Sing sanese teng pundi? Hah? Bugis. Nganget Bugis. Masa Bugis diinget? Lah Bugise bojone empret ora diinget. Lho. Kowe mosok ya reti nek bojoku gani Bugis piye? Walah. Nek piyayi remplas kene nek nggae Bugis rupane putih. Heeh. Cemetot. Lah bojoku ya padha ae kok. Isine kacang ijo. Heeh. Ditambahi ana klapane. Iya Mas ya. Beda bugise bojo wis rupane ireng, rambuté akeh. Bojoku bugise piye? Ireng, Ireng. jer ana rambute. Ngono ku ya mbok pangan. Ping 3 teh. Lah dalah. Wo, ping 3. Ping 3. Kowe ngono tandukne ta ra? Ana tanduk. Matene wong cacah. Loh. Kowe aja pikiramu ngresik to. Ora ngeres piye wong bugise bojoku mbok arani ireng tek akeh rambute. Lah nek kene iki bugise sing digawe saka ketan ireng cap gajah apa cap jempol nggih Budhe nggih. Lah nek bojomu ketane ireng. Ketan ireng. Malah ketan ireng delalah nyelepno sarangane bocor. Lho iki rambute kok jaki. Rambut ketan. Rambut ketan. Rumasane atik rambute bojoku. Alah. Mulane to, wong kudune berpengalaman. Kaya bojoku lho cuwanggih. Bojom kene. Nek piyai kene kalah karo bojoku. Walah kaya iya kok. Lho bojoku kene kapan gawe tape ketan paling 3 dina lagi legi. Lho bojoku suwenge wis legi kok. Umume gawe tape ketan iki tetep 3 dina paling ora teh. Nah, nek kene kan ragine cap jempol. Heeh. Sing plastikan ada sakmene kuwi ya, Mbak. Ya semene-semene kuwi Sing ya. bundere sakmene-mene. Heeh. Lah ya to? Ya. Bojoku wis canggih. Kene kan adang kadang ketan. Ketan Terus didang, diler nek gone kaleak. Heeh. Oh, kaleak terus digaringno to, dijemno. diagemno. Lagi diweni ragi. Diwururi ragi. Terus dibunteli dalam jero plastik. Heeh. 3 dina lagi legi to. Iya, 3 dina tetep. Bojoku gak kok. Lho kok iso ora lho. Lho. Sore lho. Lho setu sore iku diketan iku didang, dirageni. Minggune esuk wis legi. Ora ana ateng. Ngara percaya takok yaiku tuwa iku lho. Wis ora ana tetep burung dadi tetep. Lho canggih. Minggu tetep burung lagi ateng. Setu kliwon sore lho. Heeh. Niku ketan didang. Ya. Dirageni terus dibunteli. Minggune esuk wis legi. Setu kliwon dirageni. Ya. Minggune Esuk wis legi. Iku pasaran. Tapene yo tetep kacel urung dadi kok. Nek pasarane yo tetep legi. Pasarane legi. Senengane kok. Lah ya tapi ra canggih. Heeh. Oh. Neng iki mau ya alhamdulillah. Ya. Ije ditunggoni ngenteni iku mau lho. Apa? Ramene ngono dador. Heeh. Aku iso njumblak ning guri. Pekarane. Kaget mercon are. Ngene ku Pak Arif telepon apa WA aja nggo mercon. Ana wong meteng. Oh Allah. Kok ndang sampe ning endi? Sing penting dongane. Heeh, didongakno. Muga-muga panjenengan nyuwun donga sing pundi. Kandhane Bang Ju iki nek ora didongon sapu jagat jarene ora mandi lho. Kandhane Bang Jo lho. Ya. Nggih, muga-muga nggih pun tasakuran cikal bakal desa Rempelas kene. Paringane gemah ripah lo jinawe. Amin. Tebone ing Pancabaya, tebone ing Panggoda. Apa disesa tumama, apa disuwun enggal tumiba. Mugi barokah rumah tanggane, barokah samubarange. Amin. Ora ana alangan apa-apa. Iya. Dipun sekseni taun 8 sasi 12 dumawa dina pasaran 5 dina 7 dumawa dinten Setu Pahing awet Minggu Pon nggih niki. Minggu Pon. Muga-muga paring ana slamet nyuwun idi pangestu dumateng Sunan Kali
Bonang Sunan Kalijaga ingkang jaga bale lemahipun pinten lan dalu. Ngoten nggih. Kowe kok fase apa modin? Lho ya aku modin. Ana wajibe nambah dirik-dirik neh, ora ana wajibe kok. Jajalan iku modin ora diweni wajib ndak ikon duwun ndara mau sedilu. Nek wajibe akeh suwe mboten lho Pak Mudin. Jeng nedawa iku insyaallah diparingi ijazah karo Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Iki pamundhutane lakon Joko Kendhil minta rabi. Sing nyuwun rabi niku sing wedok napa sing lanang niki ketokene. Napa sing tukang syuting Al-Rabi'ah. Let's streaming Al-Rabi'ah. Heeh. Iki balamu siji Dicelok. Heeh. Lah piye wong jam wis sampe 4:30 ngurung lamaran barang dengah. Oh, balam siji biasane nyampe. Lah iya. Oh delok ae lho. Ayo man. Ora ngono wis awak krempeng lewat nganggur. Ya ora apa-apa. Wong ketoke kaya patek traktor. Patek traktor kowe kuwi anu. Lukune. Ya iku Mbak Yune. Takok jare ape takok bogesem apa pasongem lho. Aku gak gawe kok. Ora gawe. Gak ning guru kono mangan sindakno wong iki kok. Lah iya. Hah? Sing tapene mo lho. Piting tape ora ngono. Iki diaturi sepisan lagu sepisan. Ben lagune dang niku ditutukno. Nah. Walah. Ora ngono. Godril iku sekilo saiki 7.500. Jajalan takone toko godril ndara 7.500 ya. Kok mbake dikersakno apa? Cih, biasane. Oke, Cak Maman biasane. Ngono. Cih. Ditayukno jarene, Man. Raiku ganteng ya Pak tibake ya. Lho, syutingan Al-Rabi'ah wis kondang kaloko. Ya sing streaming mang wis tak kandhani saka Kalimantan, Piye? Sumatera, Nggih. Kembang, Jakarta sing lihat lewat streamingnya pada komen subscribe di bawah ini sudah tertera, monggo kita komen persiapannya ditunggu juga. Terima kasih Al-Rabi'ah channelnya. Oke, yuk masuk bleng. Ya diparingi kusumaning ati. Kusumaning ati wong ayu kang tak anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem atiku. Tau kemi ora bakal lali hancur kelingan jroning ati sak bedahing bumi. Kadung kaya ngene saiki
monggo budaya. Satria Jaya Audio. Al-Rabi'ah. Jangan dipenahno Cak. Kusuman ning ati, aduh wong ayu, kang tak anti-anti. Mung kamu bisa gawe tetremeng atiku. Piye Pak? Heeh. Kan goleki pomonganmu si Jo Kendil. Goleki momongane awak dhewe ya. Digoleki. Ayo ayo digoleki. Lu dalah. Lho. Apa digoleki malah wis tutuk kene? Iyalah. Kaya apa nyanyi? Ora ngono. Alah alah alah. Piye? Masa yo iso nyanyi iki? Tenane. Nek iso nyanyi tak warai. Heh? Lho tak lagi. Metu wae jaluk iki ngapa? Ora ngono. Sore-sore kancane ganteng-ganteng kok kita di opo lah, Lek. Ganteng aku. Ganteng kowe? Iya. Jabang bayi. Tenan iso nyanyi? Heeh, jajal sih. Tak warai ya, dungokno. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Cilianku rambut. Mah aku mah. Medeni wong e. Deni iki lho. Wah, saru wae. Rambut. Mah saru. Jajal kowe. Warai. Warai. Heeh. Aku. Jajal warai. Warai kowe. Warai aku. Gak iso. Iso ora? Lho kok nyanyi kok ora iso lho? Alah, ono anteng. Lho. Nyanyi ora iso anteng. Lindri adang telung kati lawuhe bothok teri. Ica. Sapa ora? Iso tenan ta ora? Indi adang ati awe ojo eli. Gone sapa sampe dibotok iki lho? Medeni wong aja iku. Giwir-giwir. Gone Al-Rabi'ah. Liyane ae, Tek. Liyane. Montor-montor cilik sing numpak bleguk. Oncalan. Alah malah. Wis ora nyanyi. Ora ono. Kowe nek perkara nyanyi ra ngara iso, Ndil.
Sebabe kowe iku suaram bindeng. Engko dadi mblarak-mblarak dadi maknane ora bener. Kalau golek iku lho, dolanane ya. Golek iwak ya. Ya ya. Golek iwak. Seneng aku golek iwak. Ayo boleh iwak yo. Tak tutup kowe. Lajeng pripun kersane panjenengan kang? Ini ya Diajeng. Kadang saiki Surya ya enggal bali. Mengoyen randa tanggone sliramu lan aku iki bali mesti Kanjeng Rama mesti duka. Oh kados ngaten. Nang sanggone bali pripun kanggo? Sang-sangane padha ditaliti. Taliti lho dhisik piye sang-sanganmu ana apa ora? Lho,
wae diajeng yen bab sangsangan ki ora dadi ngopo. Mengko kondo kalep karo Kanjeng Rama, mengko bakal dipundhutke sing anyar diajeng. Boten Kang Bu. Sangsangan menika tilaranipun Kanjeng Ibu ingkang sampun swargi. Menawi kula kundur boten ngagem sangsangan, mesti kemawon Rama bakalan duka sira apa-apa. Mengko Kang Mbok sing bakal kondo marang Kanjeng Rama. Boten Kang Mbok kula nyuwun nggih. Sabiyantunipun panjenengan mangpa disangsanganipun kula nyatane wis digoleki ana ning ndi ora ana ketemu. Kamangka iki ayo bali wae. Kang Mbok diajeng diajeng. Ayo bali wae diajeng. Piye yo iki? Cilaka. Mengko yen nganti ora bisa ketemu sangsanganku aku banjur piye? Piye yo? Yo wis katimbang aku bingung. Ing kene aku bakal gawe sayembara. Sapa wae sing bisa ngundurke sangsanganku? Mengko yen wadon tak dadekake sedulur Sinara Wedi. Yen kakung mengko bakal tak switani. Hei, sapa kowe? Sumingkir. Aku tunggale omong. Kowe kuwi tunggale menungsa kaya dene aku. Ah, dudu, ora. Kudu iye. Heeh. Kowe mesti memedi sing nunggoni kene ya. Oh, ulah. Lah yen kowe Pun, memedi, pun. kowe mesti ngerti sangsanganku kuwi manggon menyang endi. Tulung ya dituduhke. Aumu ayam boyo. Ayam boyo. Kowe iki ya menungsa. Krungu sayembara. Heeh. Lah sayembarane ku mau isine piye? Uti. Dulu cowok wedi. Aku mundut darwa. Jur, Aku yo. lah iya kuwi. Kuwi sangsanganku. Kene tinggalake kene. Yen kowe pancen menungsa, kowe njaluk apa wae, aku tak wenehi, tak ijoli. Sing baku kene sangsanganku balik aku. Iya kok. Kowe kok ngono aja kaya ngono ya sedulur. Kuwi mono sangsanganku. Kene. Tak palingne abi ya. Aku rapi karo kowe. Aduh, Abi. amit-amit jagung bayi. Amit-amit bayi. Jagung bayi. Lho aku kok rapi karo kowe banjur mengko yen duweni titis. No. Hantenge enak. Kowe kuwi ganteng. Omongin mbok hanteng au. Kowe kuwi ganteng kondone simbokmu. Gantenge wong sak kebon binatang menawa. Yo nyek. Kok kenyak piye? Lem ulah lem yo tak bali au. Sik, mengko dhisik aja kesusu bali. Ya ora apa-apa aku pengen srawungan kowe dhisik. Sapa jenengmu? Kondil. Joko Kendil. Kowe mau krungu sayembara. Kene. Endi? Iya aku janji. Jadi Aku aras- ora bakal selak apa kang dadi janjiku. Pancen aku bingung banget ora bisa nemokake sangsanganku. Iki mau aku gawe sayembara. Sapa sing bisa ngundurke sangsanganku? Yen wadon tak dadekake sedulur, yen kakung mengko bakal tak switani. Lah kowe kuwi kakung apa wadon? Ambil niti landel iki. Temenan? Kowe ning wis sunat. Belum. Lah ya urung sunat kok arep ndepek bojo. Abi ceng kok lagi nunat. Apa ya ana kok rapi dhisik lagi sunat lho. Joko Kendil, iya, aku ra selak. Reneng kowe sing bisa ngundurke
rangsanganku, aku saguh tok pek bojo. Ngono. Nanging ora ketang ala kaya ngopo aku ya duweni wong tuwa. Terus Kowe kudune nglamar aku. amal. Lah kok